kok koyone tutupan kae. Bu. Bu. Wah, tak bele sik iki koyone wis midun sik emang. Yo lah. Ya, kayak ngono sih. Repot banget. Ya, HP-ne ndi to iki? Halo, Bu Teguh sampean ten pundi? Loh, lah kok wis nang nggone Bu Bambang to? Lah aku piye keadaan iki engko? Oh, ya wis, engko balik nah. Yo tak midun. Yo. Ya tak enteni ngarep omah, yo. Halah Sidop ora nganggo outfit putih karo rijiso werna taupe pinter. Yo. Yo. Tak enteni ngarepan. Enggak, iki wong janji kon nganu kok malah mangkat dhisik wong lah jan. Yo apa to iki ya deloken. Sing tak nggo Mbak tak kandhani sik payungku ben ning kono. Bingungnya aku ki. Jan kok kene. Ya, iki gorak ngandani jilbabe ruwet kok ngono ya. Segawakno Mas, rendange. Nah, deloken. Pokoke tak delok kene ya yo. Mbak, iki nganggone piye? Nganggone iki ya to, bahane sik wis bahan sik, ngono gur maidu rego kowe iki. Bahan sik, bahane ora gampang kusut, pete tegak paripurna. Engko tak kandhani ngopo kok pete diunekke tegak paripurna, cara pakeke sik gampang. Iki sing taupe werna anyar apik to, jare sapa putih kudu ketemu putih. Nek ketemu putih bahantu, ya to nek awak dhewe iki nek iso ya wernane klambi ora kudu senada. Yalah jan, tak dodoi. Kenapa kok iso dikatakan tegak? Soale nganggo kacamata. Lho, ra mliyat ta? Nggo helm ya iso, Mbak. Dadi copot helm rasa ngrapekke nek. Iki jenenge Rijiso taupe, sing bahane jersey Rijiso. Nek sing seruti jenenge Mepol. Nek jersey jenenge apa? Rijiso bener. Ya payungke ning ndi wis kek ngali yo. Iki jenenge Rijiso taupe.